dawuh Ibnu Abbas masyhur la'alla fil Qur'an litahqiq. Ya la'alla fil Qur'an litahqiq. Bahwa la'alla ketika digunakan Allah itu untuk maknanya mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap-berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti. Tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah, kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini. Wama taqillah jalahu makhrujah. Mesti yang ketakwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya ketakwa tenan toh. Orang. Lah kenapa banyak orang eling nikmat ke orang bejo? Betul. Benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan gaya-gayanan. Bari ngopi, rokokan, muni alhamdulillah. Jangan-jangan orang kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati-nikmati Allah, insya Allah la'alakum tuflihun. Tapi problemnya kan enggak mesti. Paham ya? Jadi kalau mesti suara Allah, mesti-mesti. Tapi kadang kita yang enggak memenuhi kualifikasi bersyarat. Waqala ta'ala wa in ta'udzu la meneleng-eleng sira kabeh nikmat Allah. Ngitung-ngitung nikmat Allah la tusuha mung ora iso ngitung sira kabeh nikmat. Ya mau misalnya kita dibujo kereng tapi dua anak loro. Kowe bayangnone aja bojo musuh saya apa nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak saya apa. Cara aku ra duwe anak koyo apa susah e. Akhire sese kan sadar, lah anakku iku kok bojoku iki. Sayange kok kereng, tapi kerenge bojomu iku nak ditimbang orang arah ngalahno seneng duwe anak. Pemenang nak raine anakmu ora ono sing mirip bojomu iku iso seneng. Masa wong wedo iku anak menemu atom koyo bapak iku uwabe iku salah iku. Wa in ta'udzu la mun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah taala la tusu mung ora bakal iso ngitung sira kabeh nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lan kula niku kagum be ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa. Kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wae sangger pidhato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukume pangeran iku detail termasuk yang dibahas detail hukum masalah suami napa istri sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibahas pangeran karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa ing wa asyiruhunna bil ma'ruf usahane nak ngancani bojo sing apik. Fa ing karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa ta'allahu fi khairan. Kasiro kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak wong wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus. Satu ekspresi, dua takono secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap baik ikut terapi. Paham ya? Anggap baik terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan nak mboten terus jadi kanker sepundi matur nuwun. Meskipun kowe luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in itu kan umpomo sok ben ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpomo, wis nyata. Dadi ora ana hukum sosial dibakas detail kok suami istri tolake dibakas, nikahe dibakas, proses sosial dibakas, mulai katut wedoan wong liya dibakas, kuwabe dibakas termasuk potensi terus-menerus tukaran. Tapi dawuh pengenan fa'in karih tumungunna fasa antakrohu syai'a waj'alallahu fihi khairan. Biasa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaik. Soalnya di bojo wayu jauh sing syukur ini nak ramah sanggir wong seneng mata ya. Ayo milanti di bojo ayu judes sampai ramah sampai anggir wong. Ayo milanti milih judes jantungan kayak mati apa apa ramah bareng wong lanang para wong lanang gue ya jantungan gak ada pilihan nih. Ayo milahdi. Mati kok diamuk mbek mati jantungan mergo anger wong dirama ya milahdi. Gak ono pilihane urip, rumang samu gampang ta urip. Apa terus kok wong elek ra ayo. Mergo ayo resiko terus milih entuk wong elek ayo milahdi. Tiap ape buah ra wani. Buah iku kunjungan wali matul ursi. Mergo bojone elek kan akhire ra wani tengger teko dhewean. Kene apa? Aku dikodho bojone elek. Tiap resepsi ra teko. Kenapa bujo merabocak? Cabe lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesek. Lah kira apa? Nak roh mesti do ngenyek. Kok saya iku zaman mondok iku melete. Dadi kanca-kancane sing ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti nek bojone elek mesti do seneng. Dari ngilangi dosa. Dosa apa? Wong mesti ngenyek. Daripada ngomong dosa ngenyek satu ora tak jak.
Wong nak wong lanang teko dhewean iku wong saleh. Jan gak ono pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing undang yo nyalahno, kok ora mbek bojone, sing undang yo padha dene kok ditakokno. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pangeran pun Gusti kula anggar urip ngoten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajan milih di hukume. Kowe ngajak bojo mayu delok wong liya dosa. Ngajak bojo elek kanca-kanca mengenyek. Dosa. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang ketok kecewa. Mbek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karep donya. Mulane harus rasakno donya sanggar teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Tak kok kenapa ora mbek bojo tegir ngono jawab. Enggak nak ngajak bojo, kenapa ngejak ya tetir, menamuni tetir aku. Bisa jadi wali dewi. Pokoknya Masya Allah, karena malam nyasa, malam nyakun. Kalau seneng di konco, kuat juga dewi. Memang guru-guru madrasah yang ngirin konco kulon. Ada yang santri ini mau papat, ada papat hilang kabeh. Terus ada yang langgar ya berupa, lucu-lucu ceritanya. Jadi kadang yang langgar ya, selagar rupa apa-apa. Sementing iman kura rupa, ya. Hiburan nek kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru Mbah Mun bapak. Mbah Mun anggere ana kanca-kancane bapak. Tapi cerita lucu kuyen. Mun cerita pegatan. Ya kisah ira di bojo mboten. Mumpun wangsul teng omahe lho kok pinter bojo mulih ning omahe kok ora alamat. Nggih pinter. Bojomu ku pinter wis ngerti melok kowe lara bali ning wong tuane lucu ge. Iku jenenge pinter. Nanti kena di bojo minggat kok mulai doa mam alhamdulillah rahmae. Pokoke lho sisi api. Lha iki jenenge fadzkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Wae leng nikmat. Wa ma uta apa wae bikum kang ing sira kabeh nikmatin sanging nikmat faminallah. Angger pentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lha iku kowe nek cara berpikir positif ngono, berpikir nikmati Allah, kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka kin. Ora kok eling nikmati Allah, mbon jenenge berpikir apa ora apa ibadah eling nikmati Allah iku ibadah. Nak wis kowe eling nikmati Allah tok ya tawalla dadi kalahirna minha saking eling nikmat, en min hadil sikrati saking ikhlas mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukur lan nyukuri Allah. Kaya apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok elingi-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku engko kelahir dari itu. Terlahir dari itu, kue tambah senang pangeran, tambah syukur neng pangeran. Kaya apa? Luar biasa. Wasam rotu hada tafakuri utawi buai ikilah mikir, iku imtila ul qalbi kebae ati bimahab badillah kelan seneng. Allah wal istighalu lan sibuk-sibuk bisyukrihi kelan nyukuri aw. Wabatinan ing dalam sisi batine, wadzohiranan ing dalam sisi zohiri. Wes ngono kama yukhibu kaya oleh seneng sopa wahu ing hadal istighal. Atau hu ing wong sing istahola biadal istihol wayardahu lan ridho sopoh hu ing wong iki. Jadi kaya apa?